Kan cuma dhe mari. Eh, sego. Dua. Eh? Nomor 1. Jumbo nambah kan? Tak krom memang. Jumbo. Nih, jumbo apa nambahan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak lor iki lor. Titane iki masak batu, terus sing iki tak sambel iki. Sing iki tak sambel. Sambel tahu biasa. Karo madang karo ngenteni iki. Bakar batu. Nah. Ini bersama Mas Yauri. Karo Mas Yauri lur. Karo Yauri. Iki karo ngenteni bakar tahu bakar batu karo mateng. Cuma sego jero iki. Heeh. Eh? Tenan lho. Matur nuwun. Nang anu. Nang Mas. Mas Nanang ngai watu iki tak nggih. Bakar tahu. Panas ya, Nok. Panas, Bro. Amak titik. Ben, ben. Hmm. Ngombok. Ngombok dibakar ya. Atau ngombok. Atau iki jan baru bolo-bolo nyablang lho. Sucinane kok mangle iki, Bang. Iki apel metak iki, ya. Watu, lho iki. Hmm. Sama metak. Digrubuk lho jenine iki kan ta panas watu iki. Wong kula antong, ya tak masan ndek nang antong pistol iki lho. Antong pistol. Nah, kepok ya. Gue tur kandang ya. Endi olah enak ya apa? Ora lah anu, ada yo antong apa? Jeng kepok. Hmm? Jeng kepok ini enak. Oh iya. Nek tur kandang. Kandang kok nang yang geni itu lho. Eh, enak apa? Tur kandang. Embu. Iku golek. Yo ngono kandang. Enak pelan tadi. Enak kedang. Tak. Jangan bang aku di masak. Mesti di masak. Eh? Di telok. Di telok enak kurang. Orang. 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 Elah aku nganggu saya petor. Elah to iki mung guys. Iki to. Watu sing gak tak jemuk kayu. Ora malah ya. Sene. Cocok lor iki lor. Kayak tahun baru kae lor, bakar. Goreng batu. Ora ngelengo iki. Senor anjang rene ya. Wangi wong ya. Iya. Wangi wangi dhewe. Nang ndi? Wong teko, wangi dhewe ya. Siap. Masuk tenan kok. Nang ring ora jam dadi gone nang ring ya. Wong kok. Tak cuma pendak pe krem. Mo, tak. Oh, itu sana deh. Betul. Hah. Kat anu apa irung kuat ini dia deh. Dar. Dar. Tahu. Perang-perang dino ra iso ngonten lur, ning omah ruwet mate. Ra iso mudun-mudun nang desa.
panas. Apa? Ngelok. Oh, nanti duduk ae di atas. Ya. Kurang anu, kurang watu, akar watu. Pecah watune ya. Wah, panas kini dah mukanya. Kenapa nak kini mana? Kecan nyamlang je. Abel. Pedas mana? Ikan pedas. Kamu tekan. Sekian dulu teman-teman video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.